Mah, situ gua saiki apa engko sore? Langgone sapa e? Lah iya, lah sapa sik? Mung iku ana 5. Lah ngono kuwi lho, sedina enek 5. Entuk ku buah lho, bolak-balik. So apan kene duwe gawe? Maksudnya piye to, Mah? Yo kene golek buah nek ta, ben balik usone kene piye buah wis akeh, kene entuk buah akeh kudu. Loh, lah wong buah kok pengen golek balenane ku lho piye? Lah kene wis gua akeh pak dhuwit lu pira? Sedina 5 jajal. Walah, Mama. Wong buah kok pengen golek balenane lho terus piye? Mbok diikhlasno wae. Enak aja diikhlaskan, ya enggak mau dong. Nah, terus piye? Aku kan udah keluar banyak lah Pak. Orang satu udah tak kasih 2-3 amplop. Lah terus saya gimana? Coba Papa pikirkan. Nah, terus carane piye, Ma? Ya kita cari solusi Pak. Gimana biar uang tuh balik. Ya upama duwe gawe, ya sing diwohno sapa? Wong awake dhewe ra duwe anak. Ngene lho Pak, aku di ide. Piye idene? Kowe tak ewono. Maksudnya? Sunat. Sunat aku. Sampean kan orang sunat. Buka rahasia to, Mama. Serapopo sih Pak? Hah? Jebule kok hali orang sunat. Banter-banter no. Kamu tanggane. Sini-sini ae. Uterai tenan no, orang sunat iki janjane rembukan apa to kok, Cik? Ngene lho, no. Si Osin iki mau rembug perkara digawe. Lah aku arep disunatno lho terus piye? Ben balikno buan jarine. Walah, pengen balik lebuan toh, Cik? Iya, no. Beda kok. Apa iki dene kira-kira? Sesuk kan Cik Osin ulang tahun. Loh, sesuk masa ulang tahunku, no? Iya, Cik. Iya, Iki toh? lho, Mah. Sesuk ulang tahunmu toh? Oh iya, kok? Iya, enak. Yo, kuwi lah Cik kan Cik Osin ulang tahun. Terus ngundang wong-wong tonggo-tonggo kon moro rene mangan-mangan. Terus bar kuwi jelibuan. Tapi kok cerdas, no? Orang sia-sia aku jadi pembantuku. Sip, no? Wes, rugi aku ngepek kowe. Yo iyalah, Cik. Tapi aja lali lho, Cik. Bayaranku dundakno. Beres, sampeyan tak undakno, aja kuwatir, no. Saiki kowe ndang metu. Ngabar-ngabari kanca-kancaku, termasuk nasabahku. Aku ape ulang tahun, ya. Aja kuweri, kabeh kabari. Makan gedean, makan enak ngene Cik Osin, ya. Ya, Cik, siap. Tapi, Cik, Apa neh? ngene lah, Cik. Dua iki wis padha ae mbek nasabahku. Lah piye, Mak? Yo elak Cik, as ngono dalan. Wis dadi benahe ngono.